Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo Pepunden Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula aku arep sanggone iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo Pepunden Pandhawa. Nek entuk awara wisanggeni arep madeg Senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajiban karo wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho, Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen terus jatine Antarja ya kaya mengkono budhal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Eyang Ananta bugolan Kanjeng Ibu Nagagini. Niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibane Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wala dalah. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe, Kang, wis aja nganti katon menah yo. Padha bareng-bareng mlaku budhal marang negara Ngamarta. Yo, Kang, yo, bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati ya padha. Ayo Dimas tak tutke yayi kadangku Sang Gelan Antasena. Ngate tatin piye? Nyiprati. Lah soalé junjing kok. Hah? Wis Mas rasa junjing-junjingan. Dadine obahe ora padha. Junjing kok ya, Mak. Iya. Kidul kono Mas Sangler. Ya ora apa-apa. Ngono. Heeh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya pamundhutan saka Pak Ganevo. Ya. Lurah Sidoarum. Iya. Sasat saben dina ketemu ana. Iya. Dadi wong kaya keluarga nggih. Nggih, wong kula karo kanca-kanca niku nek ana praisep sewengi ngono ya dolani nang Sidoarum nanti. Mancing no. Wo. Ya ukur padha ta. Kur padha piye? Mancing. Lah iya, ning aku ya ora nang kali. Iya. Engko ora pemancingan apik. Aku lho ya nang Blumbang kok. Lho. Ora kalah saka aku kowe. Ora, anggere wonge ra eneng mancing. Wah, kuwi nyolong. Aja wonge ra eneng mancing ora. Ya, nek kanca-kanca iki mancinge ning candran kono. Oh ya, wah gedhe-gedhe. Nggih. Iya, matur sembah nuwun. Ngene Mas Yanto. Ya nek prai mesti roro ya, mesti nok. Wah, sesuk aku arep melu aku. Biar-biaran. Nak nirenarik iwake sengara kuat kowe. Nun. Narik iwake sengara kuat. Dekate ning kono narik karcis wae. Oh. Wis pokoke ya. Iki ta, Mas? Iya, iya, wis. Sak karmu. Ya, omongan kok mesti blender. Nggih, lah junjing kok. Ya, genten Mbak Ayu mangga jumeneng. Ya, diaturake. Iki Mbak Ayu. Wah, jan ya. Eh, kene napa kok aduh. Ya angel e. Eh. Eh, semen pengono bojone kok. Tenang wae, Dap. Kok Dap? Boya hoho. Apa ta kuwi? Ora apa-apa. Oh. Iso basa kok ngono barang kowe? Biyen, ya wis tuwa ya ora. Lah kuwi mau iso ngono kok. Sithik, Mas. Oh, iya. Ya Mbak Ayu. Mbak Ayu. Nggih. Napa, Pak? Ya ngaturke
apa kesenengamu? Ya. Sing cara Jawa Timur ya kena. Ya. Cara Pasundan ya kena. Ya. Nggih, ngono nggih. Grajakan nggih. Ya, grajakan. Wah, apik iki, lincah nek grajakan. Grajakan sing piye? Grajakan Banyuwangi. Rana wengi sing tau sepi. Wah, iya pinter. Lanang wadon hang nekani. Heeh. Ngelingake susah ing ati. Tak genceng ceng ceng. Ya jane pinter lho kowe. Iya. Lagu Jawa ya iso, lagu nasional ya iso. Iya. Isonan ya. Dibawani, Mbak. Heeh. Iya. Nganggo basa Banyuwangine lho, Mbak. Sae. Nggih. Sing piye? Sing piye, Pak De? Lor wetan segara ngono kae lho. Ya nek kadung rasa wis gek sak karepmu. Sak geguyon bojomu ora ning omah. Hah? Geguyon sing kepiye? Bojomu nek nang jaba sumeh mbuh nek nang omah. Sumeh. Heh. Nakal nek nang omah. Weh. Mula ora dikerengi. Hah? Ndak nakal. Oh, ya ngono kae. Mbuh lho kok ngono kae ngono. Ya wis ora apa-apa. Wis gak nembang wae. So nanu dolan ro aku wae. Nanti Pak De. Eh? Nanti. Pesen garan tombak. Hah? Nggo ngopo? Aku garani ngono bojomu. Kowe tenan ki mau pesen aku sak lonjor ya to. Beres 2 meteran. Ayo malah tok tawak keisan, kowe kira ya bakul keris to kowe. Lah ngene iki wae pun. Oh, pagane kowe ya seneng keris. Oh, nggih monggo Pak lawasan nonton Pak. Oh, lawasan. Nonton. Sing lawas banget wis rusak ngono. Mambiat mayon paman. Dhuwur ya. Kejawan kowe. Aku seneng sing dawa kok ya Pak. Oh iya ngono. Yen ngono cocok. Cocok piye maksud e? Cocok nek sing dawan iki. Kowe Jawa apa ngono? Heh. Ora Mas. Ta wis tak kethok nggo memean kok. Ya dikethok nggo memean. Ndur lenaleni piye wis aku tak takon. Heh? Lenaleni piye kok kethok nggo memean iki? Lah ya nganggo iratan empring kae wong. Kuwi empring lah darane apa? Ana nek liyane maneman. Ya nak. Suarane ini nang apa tangane? Anu mentul. Oh, ana pire apa? Pring mentul pucuk. Ini kali. Terus artine? Kalau jengking ngentup batuk. Ra, asline udu kuwi kok. Eh? Asline udu batuk. Kuwi ra asli wis bajakan kok, Mas. Terus gandeng pelam piangan. Arep nanti. Dian nih. Mbok nggo ater-ater. Piye Pak De? Wis tuwa enak. Kok aku piye sing dirasake apa? Jantung. Jantunge kena ngene. Delok ana. Lah kene tak deloke. Bolong e Pak De. Heh? Bolong. Buntut kok. Hah? Anu ya, alon. Kaget tenan nek iki mau. Ora tak gawe ndagel ning ratap tenan iki mau. Iki mau tenanan. Tenanan. Oh. Darani ndagel. Nek Banyuwangi iki jan ngene iki. Oh, senengku. Kok senengku piye? Jare mau kaget kok seneng. Ning terus mambu wangi kuwi penake. Mak mambune apa? Ambune sapa ya? Wah, dupa iki. Alon lho.
Wanggane awas tak tenan. Besok ganti len abu wae. Ganti sapa? Heh, oh ya Rano ya. Sing pinter iki. Nyaram yai. Aku ngerti kuwi, ning mburi ayu ngono nek kaget maju yo ana. Ora ngono kuwi to, Pak De. Ngerti aku. Aling-aling kok wong wedok kok anggere. Dungtang ngono. Aduh, ngono. Enenge, Mas. Enenge piye? Wedok. Ora aku wis wong tuwa kok. Oh, kene. Aku mesti nek kaget, senger aku maju. Le tak jokke tangane tak jongkongke. Jangan sentuh aku. Nyok ngopo nek ngono kuwi? Napa sih, Nok? Nyaram yai. Ya kentir jebule. Ape, kowe kok pancen biyen yo jarene jurusane tari Bali kok. Bali, Mas. Oh, Bali. Ceng ceng cak cak ceng ceng cak ceng ceng. Ceng. Lho, ngopo kok ngono? Mripate kebablasan. Nek Bali ki kok dadak kanggo mripat barang iki to jan. Lho, lirikan to, Mas. Cak ceng. Ceng lho apik lho lho rasa Bali mripat rasa Bali kewengen kok nek Sumatera iso ora Sumatera iso ke Sumatera kuwi Rian Mas Sumatera ki ya bonang tok tuluring dung dung tuluring dung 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 oh ya ding pinter kono ding kono dalang kok. Ayo. Ding dong ding dong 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 ding dong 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 ding dong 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 ding dong. Eh, ana apa ne? Eh, ngono apa ne? Gawa ciduk sikek. Hah? Gawa ciduk terus dikapyoke ngono. Anggo piring e lho, Mas. Oh, tari lilin to. Oh. Aku Palembang tari lilin kuwi. Palembang iki ya Sumatera. Lah iya. Ini nak kotanya jenengnya Palembang tadi. Nah, kota DDW. Anak nganu Betawi, Betawi. Betawi. Ini dia si Jalinja. Ya bener, bener. Eh, coba. Oh, Bob. Ora cerah. Kok jurah nubru ki ora. Soale ketutup ondel-ondel kae lho. Oh, iya. Oh, kira nganggo kok. Ondel-ondel kok semono. Piye ndelindil. Oke, tan menah Cirebon, Cirebon ya Cirebon, Cirebon. Cirebon. Ah gamelane sik. Waduh. Ha iso gamelane kok ya. Nyatane rung muni kok. Ira ndara agek golek inut. Ya, gamelane nek Cirebon pita Cirebon iki. Wis cak. Ngahu cangkem bae. Ya Sunda. Oh Sunda sik, Sunda sik sadurunge Cirebon Sunda. Sunda. Trang tak, gendang tak dang tak. Kok sik. Oh ya. Nganggo napas. Wis tuwae Sundae. Oh iya. Mikir deleke, mikir. Hah? Mikir deleke men ketok. Aja tok pek lho. Amekmu wis kapulah-kapulah kok di. Yo, tang tang dendang tak kun tak dendang tak kun tak. Dendang. Dendang tok gendong nek. Dendang. Dendang. Ya, kok aku kok sik. Saben tarian kok arahe rene terus toh. Aku ana apane toh? Heeh kok arahe kok mengar. Sepertinya ada magnet yang enggak kelihatan. Oh. Ora ketok. Jadi daya ya? Tarik bukan bumi. Hah? Tapi wajahmu lho, Dik. Hah? Wajahku kepiye wajahku? Kepu-kepu. Wah, adek iki ngenyek. Ora sayang. Aku ki wis dandan ayu-ayu. Ayu nek kowe iki. Aku nek ngalem ayu kok sengeni bojomu. Nur
ora ya. Bojone yahene ra ketok, ra ono. Oh, bojone rabun ayam kok. Nek bengi meng dilah. Nek esuk mentrok. Yo ora. Iya. Apik. Terus nek Jawa, Jawa. Jawa. Ah, metal meneh terus tekan Jawa. Jawa iso. Iso. Ting gambyong ting bedayan ting ting tong ha eh ting tong ting tong tong ting tong ha eh yo to mong tong sang ding ding ah wis wis mbok saiki ra apa-apa wis sithik-sithik wae sithik-sithik wae ha sithik gosok neh Mas yo terus Jawa Timur Jawa Jawa Timur Jawa Timur sih Jawa Timur iki neno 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 Oh ya. Orang unek-unek ke bojo. Ya. Lah kok meng ngono terus ki piye? Ratu-ratu. Yes, iki mau wis bukti Jawa Timur. Ya apik e. Apik ngetan meneh. Wis. Banyuwangi, Banyuwangi. Lah kaya iki grajakan iki. Lah. Lah lu tak tuntung, blok tok tak tuntung. Wah, iso jo Banyuwangi piye? Kaget ya, Mas. Yo. Tong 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 tu sing ngendang aku wae. Wah, awe apik wong loro wae iki. Sok pentas wong loro wae, Mas. Yo. Tong tung tak tung denong ku tak kono tong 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 Bolak balno kendang ki nek cangkem. Piye? Tak mimik sih ya. Iya. Lah ngopo? Ngelak. Ah mbok mimik sing enak. Apa Mas? Ayo mau. Kopi apa susu? Kowe ndek sing enak ora? Lah arep apa? Lah kabeh kok dodak nari ngono kowe. Apa sak Jogja iki bagus dhewe aku kowe. Oh ya ora kok ya wis akeh. Nek rano tak goleke. Memelase, biar sing seger. Heeh. Kok sing langsung ngombe tek langsung mendem. Apa sing anget? Anget, bae. Sing anget apa? Ngopo nek ngono kuwi iki ngopo? Heeh, nek ngono kuwi ngopo? Mimi. Mimi ngelak. Ngelak ibuke. Aku kok mau lalat nenang. Ola le, ola. Eh tak mie piye le? Eh kok ana ta, Bu? Sesek ibuku. Apa? Sesek. Sesek. Apane? Sing sesek apane? Gelase. Oh. Golek sing cilik. Engko dot. Oh. Dot. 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 Heeh. Ora ana dot, ana ember. Dot dot. Klakson trek. Wajar. Angel ya. Angel kok bocahe wis rasa nengke wae men mati wae wis. Hah? Aku kon mimik apa-apa ora gelem mbok nengke wae modar mbok men. Eh tekate tuku dhewe. Iya. Ya. Terus terus ke. Engko sik iki Elisa agak ngguyu wae. Wis wis wis. Wis. Engko nyelot lemu wong masuk angin terus. Banyuwangi piye? Ya ora wangi. Ngapa to
Wis setrum. Wis to menunge to nembang wae kok. Aku ki ujanen. Anggere mangani tanduran wis. Wedhus. Lalan kidul. Awas lho. Ya ngapa? Awas. Engko kaget meneh. Oh, tak ana motor liwat. Alas angker. Kok ayo karo menjep-menjep ngono kuwi, Pak? Ngawasi ngono nek dikagetke. Riku pun tentrem-tentrem. Kok mamang-mang piak. Lucu lho kowe saiki. Nun sewu lho. Kok dadi lambemu hitam putih. Karang gak TV mbiyen ya. Ora maksude kayak untuk kene untune isih kene ora iki dadine kaya hitam putih ngono lho. Kerowak. Ampun nek gegeti nggih Mas. Oh iya. Kagetan apa? Awake dhewe nu kanca. Heeh. Ampun gawe gogrok ing jantung kula. Tambani kae njaluk tombo sing pojokan kae lho. Paman ora kuwasa kono siar. Eh. No no. Njaluk tombo sing pojoke lho. Wis didisiki. Piye? Njaluk tombo kae. Mbek. Mbek. Ayo penggemarmu. Ayo, saka anu Gunung Merapi. Padake mak lampe. Dudu. Mak erot. Sik. Kok sik saiki tak genahke saiki. Pripun? Aku dadi kowe ngerti mak erot barang ki mak erot ki nambani apa? Aku kok sok maca-maca lho. Ora iso. Nambani penyakit, Mas. Ha iya, penyakit apa? Werna-werna, Mas. Werna-werna ki apa? Aku pesen apa? Aku ora arep nambake kok. Lha ora nambake ora usah takon. Aku iki tak takoni Mak Erot ki. Oh, parkir we bayar e. Takon. Kowe cacake lara ati tak gegeti mau. Lara tenan Mas Ale. Oh iya kowe. Kaget tenan to? Kaget. Engko tambani ya, Mas? Ya. Rong 200 sumpah. Tambah kok duit ki cara ngendi? Lho, wong lara ki penyakit kuwi tambane dede, Mas. Oh. Ana le cocok ning dokter, ana le cocok ning alternatif. Mm-hmm. Aku ki alternatif, Mas, nek aku. Oh. Alternatife 200. Ya, iso ora apa-apa. Ora apa ya kur nek ikhlas kok ora usah. Ikhlas wae ngopo ora ikhlas. Ayo nak terus nak aku seneng kowe saiki suwe-suwe. Udut ora kowe? Hah? Udut ora? Ora nek saiki. Paman ya, engko tak udite mengko. Lah yo, 200 iki 100 karo Samsu rong wadah. Yo. Ora kaget lho. Mboten. Engko cangkeme kaget udut Samsu. Ora. Wong biasane mung kompo kuwi ya to. Wis nggo tambah watuk iki. Kowe arep udut apa, Nak? Aku ora udut ya, Pak De. Kuwi wae. Gue bendino aku buka wai. Warung neng omah kok aku. Hah, buka warung? Nek bendino lah ya kok arang-arang. Iki ndadak tak pancing. Pancing ra kena jolo ya. Ora kena timbang. Jolo ra kena pasar. Enak. Hati tak Oh,
liare. Gumelyaring. Gumelar iki nek cara mbayu iki gumelyar. Oh, gumelyar. Kuwi gumelan. Gumelar. Gumelyaring taman sarinuswan toro. Iya, joget. Joget. Duet. Duet. Duet, cok. Duet apa aku maksudnya? Hah? Lho kok ngono iki? Kok ngene iki piye? Lho bela diri. Sak mangsa-mangsa kon arep nganu aku tak siap. Gelut ngono piye? Ora, ora. Gelut yo ana wayahe dhewe. Uyuh, uyuh. Mek jeblos, Pak De. Awang ceniningan ora. Pak De lho kuwi mau lho. Kuwi mikir tibane isor panggungi jukuk sik ana. Lah ndek sapa? Ayo mbok. Aku ora rumangsa nibak. Seiki lho Pak De. Golek isih. Aku kowe iki ngerti ya tok cekel. Ah wis tiba kok ya. Pak, waduh. Rusak kowe. Ora apa-apa Mas, engko tak gantine. Oh waduh. Aku isih duwe le nggo karo kenan anakku kae. Ayo ora iso kok nek digo. Iso nggo nembang ki. Anu. Malah seru suarane dhewe rosalone. Ya ora apa-apa. Mangga. Gerajakan. Yuk. Yo. Thank you.
iya. Jan si ana le juget ya mempeng tenan. Lah ya pasangane ya mempeng kudu ya mempeng. Lah nggih. Dadi yeah. Kompak. Hah? Kompak. Kompak ya. Nggih. Yeah. Nggih, yeah, matur sembah nuwun Mbak Siono. Nggih. Ya ayo diteruske sik critane wis jam setengah siji luweh. Iya. Mengko ndak bubar iki lakone soalé lakon sing ngersake utawa sing dawuh Gusti Yuda. Ya, dawuh karo Pak Kuswanto kon lakon Petruk Jenderal iki lakon bubar jam 6 ino. Ya. Mula nek ora disingkat-singkat ndak. Engko iso keblandangan wektune. Ya ayo tak dereke mak ya. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya wing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati sikro pidalo mampa anut wirama
Prabati nduga ngono. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan sawan ana negara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura. Pengajabku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa Prapta ana negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora wah-wah pambegane Yai Prabu Duryudana. Ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, ladalah ya. Aja nganti kedadian nggih mangsa gelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bak dadi pakarti ning para sata kula bakal aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Carian putra lamun kawekasan ya kawis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratinta ngong wis anggeni maya Wisnu Pratinta gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Eyang Ananta Boga lan Kanjeng Ibu Naga Gini nggonku bakal metu ning dedaratan ing wigati bakal ngabekti karo pepundhenku para Pandhawa. Mongko nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mungkari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antarjane ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku. Kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antarja kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajati wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra pun Antarja ingkang sowan ngabdi antara ngersa Paduka Kanjeng Paman. Yeah.
Tan samar pamoring sukmo sinukmaya. Sinukmaya winayu wing asepi sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup. Om. Lho. Iki kaya Kakang Antarja. Ya Dimas. Lah kowe iki malah adikku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya, Kang. Oh, Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adiarti ndak menyang endi, Yai? Ngerti ya? Satemene aku wis arembuk karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena iki suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane. Tegese beda piye? Kakang Antarja prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Mongko dina samengko wis mebar warata. Wis mebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyramakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula aku arep Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa. Nek entuk awara Wisanggeni arep madeg Senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora, aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Kewajiban karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa? Ngono lho, Kang. Dimas, kowe tak kandhani. Yen terus jatine Antarja ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Eyang Ananta bogolan Kanjeng Ibu Nagagini. Niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadhong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibaning Antarja iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen terus dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wala dalah. Yen ngono padha bareng saklakune awake dhewe Kang wis aja nganti katon menah yo padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta. Yo Kang yo bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niat yo padha. Ayo Dimas tak tutke Yayi Kadhangku Wisanggeni Antasena. Tuti lamun katututan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya ong runanggana magawya gelar kira wang bang ong. Ora pangling iki Antarja. Ih, Kanjeng Wo Surtayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putra pun Antarja. Lampahipun para sata kula wedampyak-dampyak. Sajaipun anggem wigatos. Wo menawi dipun marengaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng Wo badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa? Antarja, wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe
ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewa kan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawana ngepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa mung kemenangan, nang yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang kok kemenangan, Nger Antarja. Jaja montap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondar andir yen pancen kaya ngono kepasang yugya katujenginu Kanjeng Siwa Surtayu lho lha kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu malang kadak ucapmu tanpa tata krama Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine ming kepengin nyuwun kadhapuk dadi Senopati mangrurah satru murka para sata Kurawa mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggege mangsa nglak wanci Bratayuda aku ingkang bakal dapuk awakku dhewe dadi Senopati ning wong Ngamarta ayo paten ana Senopati Ngamarta Raden Antarja ora ketuku mateni Senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon dudak babati gamanmu kowe karo sata Kurawa walah dalah ngempe loro nggege pati sumuk nyawamu idam terbelah parat Antarja ana baran kowe bayi wingi sore kepengin tinjung akhirat nyawamu marang jajal loro wakmu Surtayu maju jangkah untake nyawamu marang kayawaning Bathara Yama Siwa Surtayu Thank you.
Hei, mundur. Antaséna, Slotomo, dasar Pranyata. Ora minggat tebak dadamu ngene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Ayo, mati. Pecah dadamu. Gila apa ya? Entah Cina? Pak di Durmo Gati jalan yang maju antol Jo. Aku barang Yono Lombongan. Ayo kencang Bloto Yudo Gege Mongso Gelak Wanci ngalaki antol Cina antol Jo iso ketemu ngaruh Puro Pendowo ora iso ngalaki antol Jo antol Cina ono wong tua tak jantur ndase. Waduh ngeli apa? Ngeli ngeli apa? Ngeli medeni lho ngeri ngeli sing dadi nyatane Pak De matek dening aku dibano hoi modal hop modal pecah jajamu semplok jajan kejepe oleh penyakit ayo nggawa wadya bolo oh anu wis nggawa Pusaka. Ah, nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Ah, modal, modal kowe dian lha apa? Glaji ndasmu dibakno. Modal, modal, modal iki. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa dadi no. Nek nganti ora tok wales. Wilang bebalang tenan. Ayo gage, warisan aku. Woi. Si Jopo Montro mantram sakti diempake sur iki wis arep ngancik Broto Yudo mongka anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gigi mongso ngelak wanci perang Broto Yudo lagi tadi ming ketemu antar jantar sinawe kok do geger iki coba petungan liar menang piye liar iso unggul piye mungsuh pendawa nek mungsuh anak-anak ewe podo kocar kacir ora karu-karuan Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kulo nek matur akeh-akeh sampean mesti maido. Saniki ngeten mawon. Sampean kulo tak nyawang jajal mungsu antar jonto sira niku wonge ampuh napa mboten. Sampean ngerti, kulo kali karo Tumarmo niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo antar jo karo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggege mangsa gelak wanci. Nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Kowe iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa do nyun ngapura sebab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti mudhar kabeh.
nyatane mungsuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja mungsuh Pandhawa. Pandhawa ming 5, arep ming 5 kowe. 5 niku nek kekuatane dadi siji nggih dapet-dapet mungsuh wong 100 mungsuh wong 1000 iso menang wong 5. Atuh utawa sampean mang jajal maju nika. Senane ming Mahyudo. Sawake loro dipaido. Rasane teng ngati kaya diris-iris. Karto marmo, kula kalah hajeng napa sampean? Ya wis nek kalah, mule njukuk paitan. Satama, nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antarsena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Ojo dipadhakke, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni ngantil cangkemmu. Lha iki durung ngomong apa-apa wis arek ngantil ta. Ora ulum sampean aja maido nggih ta. Ceking mlika niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampean saniki aja maido dulmo gati. Mungsuhmu. Antarsena, kula kalah aja kelowo. Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antarsena iki sak anakmu kowe iki pakdene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma ganti kalah nek cara aku isin. Kula kok biasa. Ora isin. Lah, isin apa? Pelang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah jeneng napa? Adi budidaya menang ya lah ijo. Pun, sak iki ngaten mawon. Kula wae kon mulih bener kendhikane Kang Mas Sultayu. Kula wae kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki mung sesuk durung dak terjadi belang bloto Jaya Binangun. Nek belang bloto Jaya Binangun kula wae mati niku mestine cecuk iso do munggah cual kula nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka sampean tok mawon. Ampun ngejak kula wae sampean kuwi dadi intip neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing gurung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantruk iki mung makmu. Jin. Maju ora? Kulongan. Heeh. Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lahir ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ngora ora kami sosolon. Wong cilik kami sosolon iki nek kesusu-susu kami sosolon. Nek alun ki ra tau alun-alun ra tau kami sosolon. Coba alun, alun. Mungsuhe sapa, Man? Lah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora usah kesusu. Mboten. Ngono kira kepenak to jak omongan wong iki nek jak omongan kesusu-susu ki aku dadaku melu mengkap-mengkap. Inggih, Man. Maju apa ora? Maju pantang mundur. Mungsuhe sinten, Man? Antasena. Nun. Ngandel ora. Ming kaget ora kami iso salem to. Arep aku muni Antasena kuwi tetep tenang. Tenang. Alon tenang. Mungsuhe Antasena, Antarjo. Wong loro. Ha ngono ki rak penak to wis saiki maju arep ketemu karo Antarja apa arep ketemu karo Antarsena ora arep ketemu sapa-sapa lho lah sida maju ora sida nek sida arep ketemu Antarja apa Antarsena COD COD ki apa ketemu berdua man maju kena Antarsena petukno terus diantemi bondo tangane kerincung sikile alus alus rasa kesusu sendiko ngestakaken dawuh mangkat inggih paman kana budal
rasa senanangan alus wae. Engko ndak kami sosolen. Nggih, Man. Lah, ngono rak penak dirasake to. Wong mesti gendandapan kowe iki le terpengaruh le gendandapan iki lho, Jit. Nek jan alus iki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pak Di. Wis mari poli kami sosolen. Uwis Antasena. Cit. Non. Gelut. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Kok umbah-umbah? Lelemes ki neng kono mau neng kene wis kudu. Kudu duwe semangat sing berapi-api mungsu Antasena. Susu Ramrata Jaya Merata imbang-imbang padha-padha citraksi ki ngono kuwi aja sok duwai ciri kase bener Antasena kenceng kenceng Brata Yuda tinimbane ngenteni dadada wing didiwon saiki memeng kari dalan loro. Dalan loro piye? Iwa apa nengen? Lho. Dalan loro ku sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Ngastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Ngastina. Ngono wae. Terus kowe mrene ngelabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala lakine anu lakune para sesosata Kurawa wani apa karo aku sing tak mesteni apamu ayo kowe apa aku sing tekaning pati wah kelakon tinjo Biraloka tinjo Biraloka mama mati jeneng aku yo alon-alon yo Pakde oh. Wedan kok diwali sareh loro kokon sareh kula wis ra iso sareh pan tetekan rika kula isih alus Antasena tak tantang Antasena wani ora karo Antasena getak arep perang kok klemak-klemek sing biasa wae Pakde jebret ah kula terus malik kaya ngeten iki terus dadi perang Antasena tak jiotos dodone niku dudut apa ta dudut dodone Antasena atas banget oh mongko biasane kula nabok dodone wis empuk ni apa niki mesti atos oh lah iya terus wah saben kula antem kula ngletak saben kula antem kula ngletak ujug ujug
Cujuk-cujuk. Antas kan nendang rai kulot. Tembel. Tembel. Tembel ben. Tembel. Ngantin iku kulang nganti kederawa kulo gedabikan gobek-gobek rararararuan. Di pindo nih man. Jebret. Oh. Cacacacacan canda antas kan buanting tengah mah. Brek. Terus diuncang nih man. Tetekan nggone Parjo. Wah iya. Parjo sese kenong. Oh. Kula gugah sisan dek. Oh iya. Keketiban wayang kok ora tangi. Terus lo gugah jojo, tangi jo, napa jo. Terus lagi coco coco. dan rano. Nggak iya. Ya iso ora apa-apa. Terus kalah man. Ya kalah yo mundur. Waduh. Wah. Wah, entos ana panjang digdoyo. Heeh. Wis to dit nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Nonon. Nek wis mlebu-mlebu ora metu meneh. Sesampeyane kuwi edan to, Yun. Mlebu niku mengke pengen metu kok malah. Ora entuk metu meneh iku karepe piye ra? Wis jan ora. Ora karu-karuan tenan. Dur, nuwun. Maju ora? Mboten. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Delok tatune Surtayune. Wo, wedi kula. Delok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Allah kula mboten tatu mawon. Ban pun tak mundur mawon. Mung suwe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lha nek wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatun Kaca, ora tau menang karo Senjaki, ora tau menang karo Atrimo mundur. Ben nambangane maju remuk. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin iku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki kula oleh arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sarsaran ora karo-karuan. Ajeng perang ya kono ora ya sak karemu. Oh, wis mulang gagas Kurawa ning kokean planning. Kokean acara ning ora tau iso kelakon. Kono paten yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Oh niku wis bola-bali wonten niku wae. Rio, golek dalan liyane mawon, Mas. Ya. Mas, piye Kang? Cetha banget yen to Kurawa wis nerak pacak nerajang berbatang. Bakal gigi mangsa nglak wanci Bratayuda. Liwat jeron bumi men cepet lakune matur karo pundhen Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutke yayi. Yo Kang, tak derekake. Yeah.
Ngruwus sing mapan wonten negari Ngawarta miwah lampahing para sata Kurawa ingkang bubar maut Narajang Raden Antarja miwah Raden Antasena nandha gandheng ngruwus ing mapan wonten ing tlatah sabrang wonten sanmring negari ing winastan negari Guwa Penatas wonten Alendra Yaksa Gung Birawa sinebo sangganing para wadyabala sangganing para nayaka senopati ingkang sami andher ngersaning Sangnata nenggeng dijuluk Sang Prabu Naga Yaksa miwah sangganing para wadyabala jangkep risajuga nedheng lenggah madyaning pendhapi gedhangkrang sila tumpang lenggahing Sang Prabu Naga Yaksa lamun cinandra nganti kaya diwrada medhat saking wandilan Toto kate wis raya Om Cetlana Sabarangan Sembrono
kampung. Te Cundhaka Dewa, wonten dawuh Gusti, Gusti kula. Prabu Naga Yaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas. Mugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sak biantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu Pati kepiye mungguh nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun. Miturut abdi ingkang abdi kepatihan pun Cundhaka Dewa. Samangke saking pemanggi kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jer nyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka ketekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Naga Yaksa. Yo. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te. Yo ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta disiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Toga wonten dawuh milung. Siap juragan. Biye mungguh penemumu babakan perkara iki. Oh nek kula ya ora matuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi nek panjenengan ajeng bantu ali Prabu Duryudana niku kula nggih matuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhi Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih ki mangsa nggelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang pawaring dewa angka loro. Nuwun sewu, sewijining nalindra nggepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang.
Ya, Lung. Ha iya, kuwi jenenge lagi satriya. Ngebuk perang negara liya kok tanpa buang perayang penantang niku tetep sampeyan dianggep ratu sing cireh getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa miris, satemah maras sabab bakal nyemurupi muntrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng gebuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih, mboten kok arep gebuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya gek ya. Iya. Piye pate nek cara kula sampun ngantos ndaraturipun Togog, jernyatanipun Togog menika namung batur, Togog menika namung gedibal. Togog menika namung ponokawan. Mula pengge paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun Togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala, Togog wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya Lung. Ayo. Elek-elek kalau Ratu Gustina ewadene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol barating lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biruning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Yo mengko aku ingkang bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbaring adawu. Ketapno para wadyabala ayo budhal marang negara Ngamarta nggih kimangsa gelak wanci. Gecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken hayo wate Cundaka Dewa. Ha ha ha!
kok le tindak kepet-kepet. Pancen bilung iku ora ngajar. Wong cethok dijaluki minyak kok dikeki minyak panas. Woi ladal. Kok wonten dawuh. Kaya lungguh ning nganglo ora. Mungkin nek pun coklat rak mateng. Wah, janura. Iki nek ora sapa tegek sing kei minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakune praktek. Praktek negara Ngamarta kok mumpung tersih panas. Awe kula derekake ya kuwo lajara setan lara. Sip pindho kumbang pindho kumbang hanga caping tawang susu angin oong oong oh mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng iki ono wujuding kono kawan prapto ning pertapan tejo kinurung iki sopo nyun pangapunten menemban semu kalapatan diagung pangaksami kulo namung maos wonten ing gepura ingkang mapan wonten ing sak jawining pertapan wonten seratan Jawi Kina ingkang tulisanipun Pertapan Tejo Kinurung. Mila tumunten kula lajeng sowan paduka penemban menapa kepara saestu panjenengan menika ingkang peparep Begawan Tejo Sumirat. Iya.
aku Begawan Tejo Sumirat dene kowe sapa Kisanak? Nyuwun pangapunten sowan kula dipun utus dening bapak kula. Lho, bapakmu sapa? Bapak kula naminipun Semar Badranaya. Ngendikanipun gadah rencang pandhita wonten ing pertapan Tejo Kinurung. Pepanapipun Begawan Tejo Sumirat. Kula putranipun Bapak Semar, nami kula Petruk Penemban. Iladalah jagat Dewa Bathara. Kakang Semar, ora lali aku kelawan kabecikaning Kakang Nayantaka ingkang wis taun-taun srawung kelawan aku Petruk. Ya senadyan arang-arang ketemu nanging tansah ngerti marang kahananing ruwang kuwi becik-becike wong ning jagat nggih. Matur sembah nuwun panjenengan sampun pirsa. Iya. Kowe Petro inggih anake Semar. Iye kasinggihan mekaten. Bapakmu utusan lawan sira ana pari gawe apa? Mboten dipun utus nanging pancen kula menika dipun tundhung sowan wonten ing pertapan Tejo Kinurung. Wigatosipun rak ngaten Pemban. Estunipun kula menika rak dados abdinipun Pandhawa menika sampun mataun-taun, puluhan taun mbok menawi wiwit Pandhawa menika alit ngantos sak mangke sampun sami sepuh. Para Pandhawa menika badhe nglampahi kodrating jagat ing winastan Bratayuda. Inggih menika perang ageng antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Yo, aku wis ngerti lan wis krungu. Apan kuwi dadi tetondo pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Nah, kula niku rak ngimpi-impi. Pun pinten-pinten dinten niku kula pengen matur karo bapak ning kula golek wektu sing pas mergo bapak niku lambe atine ora iso dicekeli. Tegese nek dong lega niku panjaluke anak ya dituruti, nek dong boten lega niku arepa mung menjaluk sithik mawon ora bakal dituruti. Iya, Petro. Lah dilalah. Kula wau kula matur karo bapak niku menggali bapak nendeng lega. Tumunten kula nyuwun, Pak, kula niku jane ora mung kepengin belani Pandhawa kanthi ngrumaosi kula menika jejering batur. Ning kok rasane kaya kepengin belani para Pandhawa luwih saka jejering batur. Mula kula tak matur karo para Pandhawa nek kula mbok menawa didadekke prajurit Tamtama utawi Bintara sak mangke kula nderek majeng perang saged to nglabuh labet dhateng umden kula para Pandhawa. Terus bapakmu ngendika piye Petro? Bapak niku ngendika apik kuwi. Ning tak jaluk sangwa sing komplit. Aja kok kowe arep golek iwak mongko ora sangu jala. Kowe arep tuku sandangan mongko ora sangu dhuwit. Mengko ndak kewirangan. Kowe arep maju perang ya kudu sangu jaya kawijayan. Lah kersane bapak sowana nang kancaku Begawan Tejo Sumirat nang pertapan Tejo Kinurung. Nyuwuna daya piandel saka Begawan Tejo Sumirat supaya kowe diparingi daya piandel nek upama kowe ditampa minangka dadi prajurit negara Ngastina utawa luwe-luwe syukur bagi ketrima uripmu kowe ditampa dadi senopati kowe wis sangu komplit gone bakal matu maju nang pabaratan Petro ngaten menika ndene bapak gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Semar ya Petro apa kang dadi aturmu wis ndak tampa mula gandeng kowe kuwi asale saka Panakawan lan kowe kepengin dadi prajurit ana ing negara Ngamarta ndak udaneni apa kang dadi penjaluke bapakmu lumantar sira Petro tak paringi pusaka celu cacahe siji wujud pusaka gobang aran Kiai Tundung Nyawa angka loro kantong pangan ingkang aran Nyai Bogo Sarono tegese lamun kowe dadi pengareping prajurit yen prajuritmu padha luwe ora usah dadak kowe olah-olah cukup Kiai Bogo Sarono mau mbok watek bakal iso nganakake dedaharan kanggo para prajurit nggih dene ing angka telu budhalmu marang praja Ngamarta ndak kantreni prajurit pujan saka Begawan Tejo Sumirat 1000 cacahe ing padha mbiyantu Petruk. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan panembahan. Lajeng samangke monggo latrimaringaken
sakpurnane ulun paringake kelawan jeneng para Petruk budhal marang negara Ngamarta. Nun nggih, ngestakaken dawuh panembahan nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan. Petruk kanthong bolong. Om. Om. Panggraten ing Kyai Semar Badrana ya. Cetha ora supe karo kahananku, ora lali marang kahananing Begawan Teja Sumirat. Ya, tak bali marang asal mula bukane. Gandeng wis bisa nyangoni pusaka kelawan Panakawan Petruk. Bali marang asal mula bukaku lan bali marang asal kahananku. Lawan apa sejatine aku Petruk? Aku Jim Solontoro Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Bangsaning Jim kowe ingkang dadi anakku Petruk tak sebdo muga-muga kelakon penjangkamu aku tak bali marang asal mula bukaku Petruk. Wah. Koko Prabu pengayoman kulo ingkang sekawit ingkang rayi nedya ngrembak
perkawis Broto Yudo Joyo Binangun anggenipun Maduka Kanjeng Koko Prabu sampun kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah ngampingi dhateng para Pandhawa. Namung emanipun teka menika ketingal rawuhipun Koko Prabu Mandura mugi kacupetna semanten langkur biyen langkung prayogi menawi kula badhe nyuwun priksa menggah menapa to wigatosipun Koko Prabu Mandura kepareng tedhak wonten ing Amarta. Yo. Ngelingi kanthi Baladewa durung mesti melu para Pandhawa. Kula luwih picik takon ana dhisik. Apa wigatine bule kakangku nggone tekan negara Amarta? Sapa ngerti yen to rawuhe bule kakangku menawa dadi mata pitaning para Kurawa nggone bakal metung kekuataning para Pandhawa. Werkudara, bule kakangku piye? Aja kaduk ati ajrone penampa. Kresna, kula wonten paring dawuh. Ora usah mbok dangu. Pun kakang wis nampa sabdane Kyai Prabu Darma Kusuma. Monggo pun kakang apa to sababe dene sowan marang negara ing Amarta. Tanono liya kejaba mung Kyai Prabu, mugi keparenga kula munjuk atur. Koko Prabu, kula sumanggaaken Maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih nalika semanten kula tinimbalan sowan wonten negari Ngastina. Wigatosipun rembak perkawis perang ageng. Namung nyatanipun jebul. Sak mangke ketingal awonipun para Sata Kurawa. Ketingal julukipun Paman Sengkuni. Tuwin angkara murkanipun Bapa Durna ingkang boten nilar dhateng watak candhalanipun Kyai Prabu Duryudana. Wekasan dinten sak mangke sampun sami tata-tata. Nedya anggecak perang negari Ngamarta ngrumuyini tumapaking perang ageng Bratayuda nggih gemangsa gelak wanci. Mila sampun ngantos sak mangke para Pandhawa karepotan, kula suwun kanthi sanget tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Sak mangsa-mangsa Kurawa prapteng negari Ngamarta yayi. Sowan mongko tanpa timbalan. Siwandarawati ya. Ana apa? Aku pengen matur kelawan Siwa Ngamarta. Ya, gage matura. Siwa. Sewu-sewu kalapatanipun kalputane putramu Indra Sila Geni, aku nyuwun mangapura. Wisanggeni ora dadi ngapa. Wisanggeni ening apa? Mongko pengen munjuk atur lan manjehake kelawan kewajibanku. Gandeng iki Bratayuda wis meh tumapak. Mula aku nyuwun dawuh. Gandeng Wisanggeni iki pinanganing putra Pandhawa ingkang aku rumangsa ora duwe tata krama lan unggah-ungguh. Nggonku bisa ngatonake kabecikan sarta njunjung kelawan asmaning wong tuwa, ya mung aku kudu besok bisa dadi senopati ning negara Ngamarta ngrabaseng para Sata Kurawa bareng kalau kadangku tuwa Kakang Antasena wa. Sanggene Siwandarawati piye? Yen kowe takon babakan kuwi aja takon karo awakmu Puntadewa nanging aku ingkang bakal meneh wangsulan. Siwa Ngamarta Siwandarawati pengendikane bakal tak pundi dadiake jimat syukur. Kowe tak kandhani ya nggih. Yen kowe anakku Sanggene karo Antasena maju ning paprangan ora nganti telung kedheping paningal Kurawa ludes keles tanpa sisa tegese Bratayuda mengko Pandhawa ingkang ngukup kemenangan kuwi ingkang tak karepake nanging ora padha karo kodrating dewa. Kang mangkono sira kula mung bakal gawe wiranging para Jawata. Lah terus kananku sesuk piye? Sesuk ana lakone dewi. Wisanggilan Antasena cinipta ana ing jagat pancen wis kinudrat dening panguwasaning Wangasih Prana.
ana mungsu ing kudu mbok sirnakake. Mungsu kuwi ngono tak sirnakake sapa? Bareng kalon kadang mutu ing Randugumbala ya si Antasena. Sesuk Wisanggeni bakal mateni Betari Durgolan Bathara kala sadurunge tumapak perang Bratayuda. Kanthi cara mengkono Pandhawa ora ana ing bakal ngiri godhong ning lakoni perang gedhe Bratayuda. Ngono wae. Iya. Antasena ya ngono. Ya, Pakdhe aku mengkari manut. Kanthi mbok lakoni kewajibanmu nganti tuntas iku wis dadi pratandha lamun Wisanggeni lan Antasena wis labuh kan para Pandhawa. Nah yen to kowe ora gelem leksanane kewajibanmu, ateges kowe ya marang sesanggemaning para Pandhawa tumrap atmajane aran Wisanggeni lan Antasena, padha karo kowe nyelaki dawuh wong tuwa kang mangkono sira ora bakal kelakon njunjung lawan asmaning wong tuwa. Yo. Si Wandrawati. Yen to pancen kowe mengkono aku mengkari manut Kundura marang kasatrianmu dhewe-dhewe. Sesuk wayaning mangsa kala bakal katondo Wisanggeni njaluk pamit wae. Madung dawuh. Wah ora bolajeng kawontranipun ingkang putrapun Antarja kados pundi ngemuti bilih kula menika ora ditebi papan kula kalian para Pandhawa. Tartemtu mboten saged caket kalian putra-putra sanesipun Antarja wonten timbalan. Sesuk wayaning mangsa kala wis nyaketi Bratayuda tiling-tilingna karnamu kowe bakal tak timbali. Nur iki ngestaken dawuh. Bali dhisik nur iki ngestaken dawuh. Kula nuwun sinuwun. Yata laruta saking Gudha Sang Kuru kula yen namutusa Sang Sri Petruk nggih. Lah ngopo Petruk? Apa ana perkara? Mboten. Kula suwun sen pundhen kula para Pandhawa. Syukur bagi sinuwun Kresna lenggah mriki. Iya. Estunipun menika namung merentuh saking manah kula sinuwun menawi kula dipun lepataken kula mboten menapa-menapa. Upami atur kula menika dipun tampi, kula ngaturaken panuwuning tanpa pepindhan. Kula menika ngrumaosi derajat kula menika namung batur, kula menika namung ponokawan, ming tukang momong. Iya. Ning sareng caket kalian Bratayuda lah kok raos kula menika dipun tetangi. Rasamu kan tetangi perkara apa? Kula menika nderekke pundhen Pandhawa pun dangu. Kula nek Pandhawa badhe nggadahi damel perang ageng menika raosipun kula niku pengin ngetingalaken labuh labet kula dhateng pundhen kula Pandhawa. Srana kula menika mbok dipun inggahaken derajatipun dados perjurit menapa tamtama menapa bintara supados sakmangke kula saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Gunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Petro nun nganti didodok pepulung nganti kowe ngatese kowe iki derajating batur ponokawan lah kok merentol pamikirmu kok kepengin labu-labet kalian para Pandhawa. Ning kowe ngerti ora? Pitukane wong maju perang kuwi mung mati lho, Petro. Cilik loro gedhe tekaning pati. Lah kira-kira apa kowe ikhlas karo nyawamu? Wah, mboten ikhlas sebab napa to sinuwun sampun kula ikhlasaken. Urip kula ya wis suwe kula urip ning alam padang menika pun dangu. Upama kula menika pejah bantu kalian para Pandhawa. Pejah kula menika mboten sia-sia mergi kula bantu karo pepundhen kula ngandu alih juragan kula. Malah kepara tumrap kula wong sing ora wani bantu karo kabecikan sing dilakoni dening para Pandhawa, ndelik meringkus mergo ora wani perang niku kula anggap wong wadon pepinjungan. Uripa ora ana gunane.
Mila samula tetepaken kula tetep kepingin nglamar dados sak boten-botenipun gadah pangkat supados sak mangke kula menika saged majeng wonten ing pabaratan sinuwun. Petro, nun. Yen upama kowe tak dadekke pengareping perjurit piye? Niku ora guyon sampean ora. Lha niku mengko pengen dadi perjurit, ning kowe tak dadekke pengareping perjurit. Malah pangkatmu ora baen-baen. Pengareping perjurit ana negara Ngamarta kuwi katelah pangkate jenenge jenderal. Weh, jenderal kancil apa? Ora sembrono, kuwi tenan. Lho, estu napa? Iya. Terus nek niku estu kula ajeng dinampake kula nderek. Kowe tak wenehi sandangan Petruk. Sandangane kaya ngono apa? Ayo melaku. Niki sampean niku mboten guyon ta sinuwun ora. Kuwi tenanan. Kowe tak wenehi pangkat jenderal, jenenge jenderal kantong bolong. Wah, Petruk ngleleng. Jenderal lele. Le dengkul mlocot kuwi yo lali aku. Sinuwun Mandura ya nek kele ora. Wis yo, kowe dadi pangareping perjurit. Aranmu jenderal kantong bolong. Nggih, matur sembah nuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Areng apa ya pengen dadi jenderal? Ah mboten. Pun kula tak isah-isah mawon teng mburi. Malah ngrekoso dadi prajurit ketembak malah mudian. Eneng apa lho Gareng? Wah, kula wau jagi wonten tepis wiring negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul wonten satunggiling Nalendra Yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikala. Sangke negari nggawa penatas namunipun Prabu Naga Yaksa. Ingkang uwuh-uwuh angge cak perang negari Ngamarta miwiti Bratayuda utusanipun Prabu Duryudana. Wah, widak mudhar. Piye iki? Wong lagi diwisuda, lagi wae rampung dadi pengareping perjurit. Ana kahanan geger kaya ngene kok malah merem lho. Lho, sinten to niki? Petruk ngono kok. Wah, gleleng bocah nek ketrima uripe. Truk. Truk. Tangi. Lho, Gareng, basa karo kureng. Basa ngapa basa? Jenderal. Jenderal dekok wae. Aneh-aneh ora. Iya, iki wis tak wis sudo dadi jenderal pangareping para kawula. Ha nek pancen nyata kowe dadi jenderal nyramake uripmu marang kemenangan ing para Pandhawa, ana kraman kok micek iki jenderal apa kuwi? Kraman apa rek? Ah, buta ngamuk. Weh, ladan. Doro wis apa? Narendra nggawa penatas Prabu Naga Yaksa. Loro perang ning negara Ngamarta dawuh timbalan ning Prabu Duryudana. Nggih gemangsa nglak wanci Bratayudaya. Endi Pandhawa kokope getihe? Thank you.
Ayo, amuk suruh meroto, jaya meroto. Wong bagus apa? Raden Janaka wis apa? Naga yaksa. Utusaning Prabu Duryudana sumitraning Ratu Ngastina. Bedah Ngamarta ngukum kemenangan Prabu Duryudana. Siap 86. Oh iya basamu rasane dadak werna-werna to. Nggih pripun? Iki kanggo ngatonake dharmamu karo para Pandhawa. Nggih. Ora iso mateni buta kae, teges kowe mentala karo patine para Pandhawa. Ayo tak jajal kaya ngopo kesaguhanmu. Siap. Boy, pengarping perjurit Ngamarta, aku Jenderal Kanthong Bolong. Wah, ada jenenge kaya gethuk, gethuk dengkulmu nocot. Ayo, Petro, ning dadi pengarping para perjurit. Wah, kowe wing para kawan minggat to, kowe sing minggat, wah, gagelak limpamu dupak sepatu. Ayo amo. Ojo pamer. Kowe wani kemulasara karo Petruk. Ketiban gobang Kyai Tundung Nyawa. Ora sirna marga layu aja dundang ponokawan Petruk Barat. Meregah penggaring lurah Petruk Kanthong Bolong ing wis pinaringan pangkat dening Nata Ndarawati nalika semanten Prabu Nakayaksa den gulung dening pilura Petruk paran dening mangke saged kini pataken wani Petruk nyaut gobang tundung nyawa den sabetaken mestakaning Prabu Nakayaksa paran dening mangke Prabu Nakayaksa saged nyaut jangganing Jenderal Kanthong Bolong temah babar satining wujud bali marang asal mula bukaniro Prabu Nakayaksa sirna margalayu. Nyandangi kula ming sulapan to. Sulapan piye Petruk? Lah kok men disaut karo buta? Lho, butane piye? Mati. Kula duduk nganggo gobang Kyai Tundung Nyawa, pecah sirahe. Ning butane iso nyaut guru kula wut ngoten kok. Sandangan kula kok mretheli dhewe-dhewe do ilang. Petruk, nun.
apa yang dadi penjangkamu wis klakon. Nang tetep kodrating jagat sira kuwi tetep ana kawan. Nggih. Wis tampanen lakon iki kanthi ikhlas. Ning saora-ora nek wis tau ngicipi dadi tamtamaning prajurit, tau ngicipi dadi pengareping prajurit, Petro, ora usah dadak kowe matur. Sesuk kowe mesti iso labuh karo para Pandhawa. Anut marang kekuatanmu lan anut karo kodratmu, Petro. Nggih. Trimo ya. Nggih, matur nuwun pun kula trimo, Ndara. Ayo, Ratu Gustiku Sirna Margalayu. Aku ora nrimakake, aku belakno. Wah! Wah! Ayo! Pribon. Ngomong gegeran. Ana tetembungan sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku? Sambil menyelam minum air. Niku sinambi nyilem ngombe banyu. Sepisan didayung loro pulo diselip. Wow. Satu kali dayung, 20 terlampui. Karena mumpung gegeran ayo padha nerabung Dek Pati. Monggo Kakang Durna kula dherekaken. Sama dange jagat tumungu-mungu paning sak pucak ing bukir marepak bangsa mirat neng soroting surya megolan gunung gunung napa niku iso digayuh waton madhep mantep ning ya niku kudu sinartan kabisan anut karo gegayuhan sing digayuh upamane dadi lurah ya kudu ngerti carane meranata desa upamane dadi senopati ya kudu ngerti carane perang gelaring perang lan sakpiturutipun kula Petruk niku duwe gegayuhan ning ora diukur karo kabisan. Lah ning sedhela. Ngene nemu apa anane mawon? Ya, sing baku iso kasembadan. Kabeh cerita menika wonten maknanipun ingkang sagedipun pendhet gumantung anggenipun ngonceki dhateng cerita menika kala wau. Ya, Semar. Purnaning gati sura sudra janing Kang Ratswa Brasta tekaping kula Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu ing samya pinanggih, Ndara. Okay.
Dudu wong kimi ning ten. Nggih, tegesipun wong sing duwe pepinginan ning durung lakon niku adat saben sok nganti digawa manjing ana ing alam pangimpen. Upamane kepengin duwe omah ning durung lakon, mongko banget-banget kok kepengin duwe omah, mesti digawa ning pangimpenan. Tegesi niku manjing titiyoni. Upama kepengin duwe mas-masan raja brana, mongko urung lakon nganti digawa tekan nggon ngimpi, jroning ngimpi wis nganggo mas-masan raja brana. Oh, ngoten nggih. Upama seneng karo wong wedok. Ngaten? Urung kelakon nganti sok disebut jenenge jroning pasumpenan. Manjinge jam 09.00 tekan jam 12.00. Niku tegese wong lindur wong duwe pepinginan sing urung lakon niku manjinge titiyoni. Gandayoni. Gandayoni niku tabur 12.00 tekan tabur 2.00. Niku wong ngimpi sing mesti nglakoni kabeh titah tegese saben wong turu nglakoni ngimpi wanci jam 12.00 tekan jam 2.00. Wong sing ora nglakoni ngimpi saka jam 12 tekan jam 2 niku tegese wong niku wis nglakoni mati suri. Oh, ngoten nggih. Terus sing jam 2 tekan jam esuk wau gagat bangun rahina niku titiyani gandane puspa tajem. Puspa tajem niku tegese wong sing bakal nglakoni lelakon miturut sasmita jroning pasumpenan. Monggo anak Prabu Duryudana lenyumpena wancine panjenengane wungu saka nindra wis gagat bangun rahina. Tegese impen kala wau manjing wonten puspa tajem utawa kadara dasih. Lah, impen puspa tajem niku impen sing bakal kelakon. Bener Dik Mate. Terus werdine napa? Impen negara Ngastina kok keblabak banjir. Mongko banjir getih. Ah, oh, miturut petangan kula menika impen ingkang sae Dik Mate. Apik. Apik. Dasar sampeyan apik siji. Banjir, banjir niku wujude toya. Toya niku wong urip ning alam padang menika mesti mbutuhke banyu, ora ana wong urip tanpa banyu, nggih ta? Nggih. Selagine menungsa dumadi ning alam padang menika mergo banyu kok. Lah nggih. Leres. Mula banyu menika sasmitane apik, sasmitane becik. Lah kok dadi banjir? Tegese banjir menika banyu sing turah, tegese negara Ngastina menika badhe turah banyu, turah toya. Wonge bakal seger-seger kabeh. Oh, ngoten. Nggih. Kok wujute banjir? Wujute banjir niku tegese banyu niku ajeng rata teng pundi papan. Ning bareng diwaspadake kok wujute abang, tegese wujute getih. Nun sewu Dik Mate, werna sing apik dhewe niku abang. Oh. Werna sing apik dhewe niku abang. Abang niku werna sing paling diwedeni. Kok iso? Teng Bangjo niku sapa sing wani nglanggar abang? Oh, nggih. Nggih ta?
niku abang niku pernah sing apik dhewe, pernah sing pancen diajeni dhewe. Mula nuwun sewu, Ger. Sasmita ing Maduka Tampi menika jajanipun mboten sadipun penggalih wonten salebeting penggalih. Amargi Sasmita menika kala wau sae. Sasmita menika kala wau becik. Dhiripun kados pundi? Negari Ngastina menika badhe sangsaya dipun ngertosi dening tiyang. Mergi sasmitanipun Ludira. Ludira menika abrit. Abrit menika cetha. Cetha menika nyermomong. Inggih. Nyermomong menika lunun sewu. Paling cetha. Inggih. Tegesipun abrit menika samangke negari Ngastina menika saya cetha wonten paningalipun para nalindra-nalindra tratah sabrang, nalindra sak jagat rat pramubrita menika sami pirsa negari Ngastina. Dampar kendang kapracundang. Tegesipun dampare keli. Keli menika teges dampar menika pelengganing nata. Pelengganing nata nganti keli menika tegesipun paduka menika badhe malembar jajanipun. Panjenengan menika dadi saged jajah wonten ing negari-negari sanes. Mekaten, Bawana. Inggih, nggih. Badhe saya ageng jajanipun, saya kuncara Hanjayeng Bawana asma paduka. Mergi sasmita pasupenan menika kala wau. Nuwun sewu. Nek kula tau tate maca lho Kakang Dono. Nggih, pripun? Ning ming maca lho kula niku ora ngerti babagan impen ming maca. Ketoke lho pengendikaning para sepuh, pengendikaning para pendhita sanese sampeyan nek wong ngimpi banjir menika werdinipun elek. Werdinipun mboten sae. Sing mangwaca buku napa? Nun, sing mangwaca buku napa? Lih buku ngelmu babakan pasumbenan. Buku ngelmu sing mang maca niku beda kali buku sing kula simpen teng saka lima. Monggo pendhita-pendhita sanes sampeyan ngandhake nek sasmita banjir niku elek. Niku ora pendhita liyane. Engko mantuk anak Prabu Duryudana menika badhe nyuwun pirsa pendhita liyane menapa Begawan Durna. Nek Begawan Durna werdinipun kados mekaten menika, ning mbok menawi panjenengan badhe nyuwun pirsa dhateng pendhita sanesipun tartemtu merdekaken sanes mergi pemanggihipun tiyang menika benten-benten. Pemanggihipun Begawan Durna kaya ngene, pemanggih pendhita sanesipun kaya ngoten. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan. Mboten perlu dipun samekaken utawi dipun padha menika mboten. Oh, ngoten nggih. Dadi tumrap sampeyan werdinipun impen banjir menika apik. Apik, apik. Badhe kondang kaluka, nyermomong. Saya kuncara Hanjayeng Bawana. Oh, nggih, nggih. Buku sampeyan napa to? 1001 malam. Nuwun sewu. Niku rak buku dinggo goleki angka to. Lho, iku nang nyatane ya cocok kok. Nyatane ya kase ngentok kok. Mula kula percaya karo buku niku pancen kula kinarya pedoman. Bilih abrit menika badhe saya kuncara Hanjayeng Bawana, lajeng jampar kendang kapracondang menika mangke negari Ngastina menika badhe saya ageng wiyar jajanipun. Nggih. Matur nuwun. Paduka pitados nggih. Nggih. Setengah pitados setengah mboten. Amargi sareng paduka pepenemban Dura paring dawuh mekaten. Raos kula benten. Menawi nyoto negari Ngastina menika badhe saya kondang kaluka kajana priya pengmanah kula tartemtu ayem tentrem nanging sareng kula raosaken impen menika kala wau raos kula melang-melang katinggal jajabang wonten tebining Balumbang kula nggadahi pangertosan menawi negari Ngastina menika mangke badhe nampi bebaya nampi bencana. Panjenengan anggenipun menggalih menika kesangeten kesangeten sampun ngantos panjenengan menika menggalih negari menika badhe nampi bencana. Nuwun sewu. Menawi badhe wonten bencana menika terus menawi paduka menika gadahi pemanggih wonten alindra ing badhe anjung keng kawibawan paduka. Sinten alindranipun ing badhe wonten kalih Nandra Ngastina? Mboten wonten, nggih, mboten wonten. Amargi wonten menika menika kathah para senopati, senopati ing sami sekti kalintang jayaning perang. Inggih sami jumeneng wonten sakiwa tengen paduka anak Prabu Ngastina. Mila menawi badhe anjung keng kawibawan paduka, badhe jajah negari Ngastina menika petanganipun kedah jlimet, petanganipun kedah memet. Mekaten, Bawana, matur sembah nuwun. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan, Nyai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi? Bab perkawis pasumpenan kula mboten saged matur namung kemawon. Menawi wonten awon lan saene negari Ngastina menika tumrap kula dumunung wonten ing pundhaing para nayaka lan punggawa, agengipun para sesepuh ingkang sami cecikro mapan wonten negari Ngastina. Mila menawi perkawis menika dipun penggalih awrat tuwin
handatosaken bingung pengali paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi, kula ingin sagan jagi negari Ngastina menika mangke ngantos penggali paduka Yayi Prabu menika tentrem. Menawi wonten Alendra ingkang mantun badhe anjung kang kawibawan paduka sampun ngantos paduka menika mandhap saking dampar ngumrembyahaken asta jangkahaken suku. Ini ngerokok ini awonggo, ini sagah, ini ada tabuk, tawur, ngapreng kalendran paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Sikro-sikro yang permono konco, sikro ngeragi nawang sesongko. Nalendra Mekmarwa sing sang katri kumulung, katri kumulung mangrembak ing wadya ong, kurdo kura reka kiri kiri ronang gono magawi ogelari robang wang. Ong didemat dening Pasewan Agung nalika semanten katingal bingung bingung kenganglangan penggaling nata Ngastina Prabu Duryudana parandene kendhel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta nglenggahi kanyopin angka wardu kanyut ujarwa gantin wardu jarwa keca ginang ngodrung abang itu dulu manding dasaring bertolo kasaru geger jopo pihak ngarso tangkap yang lulus sebar bonamu opo toh kang dati tarunani orang umatan musuh orang ke gajah berdosa kewantilan kejawi wonten satu ngiling nayoko ingin wantun mancak konceliti minggah datu loyo miak kang samyo sumya karyo geger kang samyo mulat mahalo mbarain poro kawloi konco pihak pihak ono dalian ono dayo meni dalan jo meni dalan ono dayo ono dayo.
Sinongwati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng haito dedenceng dencengan oh pamanario wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabaripun Kakang Prabu Karna ing Awangga menika wonten satunggiling caraka ingkang minggah wonten ing Datulaya nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning Nalindra tumuli katimbalana nggir menapa wigatosipun teka sowan mongko tanpa tinimbalan purbawasa menasta paduka anak Prabu Ngestina papan lenggah prayogi krana mengestaken dawuh isana aja kinaring ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh yen pancen sira kuwi nayakaning raja saka ngendi negaramu lan sapa sesembahmu dene pangkatmu apa kowe wani munggah datriya negara Ngastina mongko tanpa tinimbalan kisana nun hamid pasang Kalimantan binti nepina ing londoni dumawain tawang tuwang sinuwun nun sadaringipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngastina ora ana loro ya iki ingkang winastan praja Ngastina menawi ngaten paduka ing lenggah dambar Prabu Ngastina jejuluk Prabu Duryudana pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana alah dalah wah menawi ngaten tentrem raosing manah kula mergi kula menika sampun kekalangan malaya bebasan jagat menika tepung gelang kula ngupaya wonten pundi denengipun negari Ngastina dinten sak mangke sareng kula tambuh dhateng sangganing para kawula kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing nastane negari Ngastina tanpa sarunting manah tumunten kula minggah wonten ing madyaning Datulaya mila menawi wonten lepatipun ingkang abdi kula nyuwun samudra pangaksami ora dadi ngopo sira kuwi sapa menawi paduka dangu kaliyan kula menika apangkat patih wondene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ing mapan wonten ing praja Puserbumi mapan wonten ing praja Puserbumi kasinggihan mekaten sira patih sapa nami kula pun patih Naga Pertala patih Naga Pertala niki kasinggihan mekaten sinuwun patih Naga Pertala sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa niki nambung sadèrèngipun kula munjuk atur ingkang kathah-kathah kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anampi dhateng sembah kula ndak tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pundhinggo jimat paripe dayaning kasantosan yen pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika yen kowe durung tepung karo aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni walah dalah menika to Patih Sengkuni. Wah. Jagat menika ngantos kebrebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni. Sedaya sami ngandhakake nuwun sewu. Mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan. Ning sedaya sampun sami priksa. Nek Patih Sengkuni menika patih sing seneng tumbak cucukan. Lha nyuwun pangapunten. Kondang kalukengrat ning nuwun sewu kondange ala. Lha nyuwun pangapunten.
mboten dados menapa. Mergi kula sampun lantepi kula menika dadi wong ala. Apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala. Mula kula wis tak antepi dadi wong ala. Wah. Bekti kula kunjuk rekene Patih. Kula tampi Patih Naga Pertala dawa sami-sami. Patih Naga Pertala. Iye. Ora usah dadak. Sira Patih. Nyuwun mriksa babagan Ayoko Negara Ngastina. Luwe becik matura apa wigatine. Mangkene biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun. Kula menika gumun. Dateng umandhangipun negari Ngastina, dateng negari puser bumi. Luwun nyuwun mapunten. Nadyan jeng andika menika lenggah dampar kencana. Panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbahu Denda. Derajat pangkat tinegeming ngastanipun Prabu Duryudana. Miwah paduka menika nalindra ingkang sugih bondo sugih bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis. Sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abo balaraja. Ning nyuwun pamunten. Ngumandhangipun negari Ngastina wonten liyan praja menika awon. Ngumandhangipun wonten negari Ngastina menika awon. Kata sakening para kawuling sami mestani Prabu Duryudana menika arpa wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sundul langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil. Panjenengan menika namung ratu wakil. Tur dasare duwe patih sing kondang kawenang-wenang. Namanipun Patih Sengkuni menika kondange ning jaba ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin nggih. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Oh, Patih Naga Pertala kowe golek aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna. Ya, aku Begawan Durna, pujangganing negara Ngastina. Wah, ta. Pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita tadi pujangganing negara Ngastina. Pendhita kalukengrat kathah siswanipun ingkang manjing dados cantrik wonten ing Sukalima. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Pancen urang aku ki pulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing jeneng nyacat karo wong liya ki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika mboten nyacat. Namung kula menika ngaturaken kondang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dada, gleleng pacake gembelo sirahe kondange Begawan Durna lan tiang-tiang negari Ngastina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Elek ya men. Ora usah dadak-dadak urusi. Perkara elek karo apik iki urusane dhewe-dhewe. Napa mung kepengin dadi wong apik ya? Apik ya tumindakmu. Aku arep dadi wong elek ya wis elek. Ora usah dadak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, dayah kok gawe masalah. Rumahku kok werna-werna lho. Naga Pertala, wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinuwun. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tungkap angga kali. Kula menika dipun utus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Rengganisura. Sanata Prabu Rengganisura menika sampun mlenggah dampar wonten negari kusur bumi Nyakrawati Mbahu Denda. Parandene sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Rengganisura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Lah Gandeng Sang Prabu Rengganisura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning negara Ngastina. Matura marang Prabu Duryudana supaya lengser ke Prabon, lengser saka dampar kencana. Awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lan kuwi tak kandhani. Biyen sing dadi ratu negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Durung tutup gone ngasta bahwa pemerintah negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan binanjut dening Jawata. Prabu Pandhu kuwi duwe anak 5, Pandhawa jenenge. Nalika Prabu Pandhu disendal mayang dening dewa, Pandhawa kuwi isih cilik-cilik tumuli negara dititipke karo kakangne Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100.
sing dimong karo Haryo Suman. Yo. Mergo saka pokal gawene Haryo Suman sing kepengin milik negara Ngastina, wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentrik-bentrike, aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatiné Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah, dina samengko kowe sowan nang negara Ngastina. Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabone Ngastina. Ewadene aku ora kuat lungguh dampar ke Prabone Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komplang nganti ana sewijining pawongan ingkang wis nampa wahyuning ratu ingkang bisa lungguh dampar ke Prabone Ngastina. Mekaten menggah pengendalipun Sinuwun Prabu Rengganisura sesembahan kula. Mila sinuwun, sowan kula menika Bloko Suta blak kutang terus terang. Kula matur njaluk sapa duka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina keparenga sak mangki kula aturi mandhap saking dampar Ngastina. Tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula sanata Prabu Duryudana. Jagat pasane Bathara Wayah Putra jagat Naga Pertala wonten dawuh menika sinten teko aja meneng wonten ngajengan kura ditepungake wayan kowe durung tau anuh karo aku nalindra ing awangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Oh iya iya oh menika to senopati negari Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena. Mila panjenengan namung setunggalipun nayaka ingkang boten kula dumuk. Karena kula menika ngertos, miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika mboten rombongan Kurawa, panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking Naratna ing Sutra Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetya badhe ngudhakaken pejagesang sampeyan. Wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Nata Ngastina sak kurawanipun. Wah, sinuwun. Menapa mboten lepat? Prasetya ngemekaten menika menapa mboten lepat? Awit Sang Prabu Rengganisura Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten musti kaning satriya inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun. Awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat gesangipun namung badhe dipun udhakaken kalian bondo dening sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ing Sinuwun Prabu Karna Basusena. Iblis lanet karepe dhewe. Lah kok dadi delangap-delangap ndrewili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarna, kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarna. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo aranane liyang. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengsering Nata Ngastina Prabu Duryudana lamun isih meger-meger Narpati Basukarna. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengsering iki Prabu Duryudana. Alah. Wah, mlai ngaten pancen nyoba. Anggen paduka mbelani dhateng Nata Ngastina menika lair dumugi ning batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika panjenengan sampun nemut Purwadasena dhateng kelakoaning para Kurawa lan Alindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul putih, rasah kok yen gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, medal cawi, kula batin caca, kasekanipun Prabu Karna. Oh,
jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Pawan wonten dawuh nggih. Teka wonten lampah ing kados mekaten wonten negari Ngastina. Utusanipun Prabu Renggani Sura ing negari Puserbumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina. Menapa menika werdinipun impen ingkang sampun kula lampahi. Kakang Durna, piwane wae. Ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh, sanes, sanes. Sanes, Dipati. Sampeyan ampun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Renggani Sura ing Puserbumi menika miturut kula namung macoban. Namung pacoban. Menawi Kurawa menika mangke saged mejahi Prabu Patih Naga Pertala lan Nalindra Prabu Renggani Sura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puserbumi ateges dampar menika anggenipun kendang Ludira dumugi Puserbumi, nggih ta? Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puserbumi selagine patihe wae kendele mboten umum. Anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarna menika mergi Patih Naga Pertala menika mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarna. Dadi wong niku nuwun sewu lho Dik Patih, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Sok ngungalake dhata sok gleleng. Niku wong nek sing ora ngerti kekuatane liyan, ning jane dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning mung wis gandeng wis kenggonan rasa umuk gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Pertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam 12:30 mengke mati. Napa nggih? Pun ta, pangutiteni. Patih Naga Pertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puserbumi bedah, anak Prabu Duryudana saged lenggah dampar negari Puserbumi tegesipun negari Ngastina menika saya wiyar jajanipun. Menika impen werdinipun dampar kendang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten Bapak Duryudana. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang ingkang kirangan dados tiyang kecekapan. Oh inggih. Waton kersa molak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sampeyanipun. Wi, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Paman Arya. Wonten timbalan. Budhana para sata Kurawa kabeh. Para wadya bagian rumanti. Siaganing ayudo non ngestaken dawuh yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridhaning Prabu Renggani Sura mangcawiske titian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning babaratan tanding yudo kaliyan Prabu Renggani Sura non ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan bodhono wonten dawuh nggih menawi wonten akalipun Soto kula ingkang kedah nerenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapak Wenembaduna. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karta warmu wonten timbalan ing ngadhawu. Budhana kang padha sebang ingsun kundur kedhatun, lonok nun nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Karta warmu. Purna gatining pananggilan. Saus-saus mundur kedhatun jeruk saking dampar kula kedapet gambaran gading kadharaken sanggaring Pulomban Jedi manggung ketanggung Joko Palorora ingin sami ngambil upacara ning prabon kawis jeneng saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata katon ubayaning marga.
Sing Astina Prabu Duryudana dewe mandek sedilo ya mak iya gane ngaturake apa wigatine dene bengi iki sowan ning tlatah Madiun Jawa Timur kene no ya ning daleme panjenengane Bapak Haji
Irwanto Hadikusumo. Iya. Utawa Pak panjenengane Bapak Yu Haji Yuswanto. Iya. Karo panjenengane Bapak Dr. Anda Hajah Kosrinarti. Oh iya. Ya kuwi ndhawuhake utawa ngunduh mantu panjenengane Mas Irwanto Hadikusumo karo panjenengane Mbak Katarina Ade Kumalasari. Iya. Putra saka penyanyi Bapak Thomas Kinro Rosanono dan Ibu Kristina Widiyati. Oh iya. Ora ana atur iki wajib diaturake kejaba. Muga-muga langgeng gone mangun bali Wismayana, mangun bebrayan anyar. Iya. Tekan ngaken-ngaken ninan-ninan kebak sih sinisian kebak rasa tresna. Iya. Lan uga muga-muga tansah sakinah mawadah warohmah. Iya, pancen bener. Heeh. Luar biasa iki, Nok. Iya. Ora nyono babar pisan kahanane kaya ngene. Iya. Nganti aku wedi mlebu pahargyan kono. Iya. Saka meriyae lan saka apike. Lapangan disulap dadi papan sing endah. Ya, merga penyanyi Bapak Haji Suwanto kepengin ya kuwi ngremen-ngremenke putra kakunge. Ya, wis ingkang wis padha nambut silaning akrama ya, Nak. Ya. Kejaba saka kuwi sakwise dadi manten lah iki. Sing ngabot ki sakwise dadi manten. Nek le dadi manten wae mesti ya seneng kepenak merga penyanyi Bapak Haji Suwanto piyayi sing sembodo ana tetembungan anak pulah bapa kepradah. Ya. Apa sing disuwun mesti dileksanani. Ya. Suka-suka parisuka nganggo orkestra. Ya. Nganggo wayang awake dhewe sing didhawuhi. Matur sembah nuwun dene percaya karo awake dhewe ya, Nak. Ya. Ning sakwise padha seneng-seneng kuwi sing wajib padha dipenggalih sarta wajib padha dilakoni bebarengan. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Ya, merga wis mangun bali wisma tegese tumrap aku tetembungane wis ya kuwi wani munggah gapuraning urip. Munggah gapuraning urip tegese merga etungane wong urip ki mung telung perangan kok, Nak. Lahir netepi kewajiban terus ora ana. Wis mung kuwi wae. Etungane ora sah angel-angel. Netepi kewajiban yen kakung dadi bapak sing apik, pakaryane apa ya dileksanani sing apik. Iya. Dadi kepala keluarga sing becik, yen putri ya ngladenono kalon sing kakung, dadi istri sing becik. Iya. Istri sing apik. Ngono ya, Mak. Iya. Kewajibane apa ya dirampungi nganti paripurna. Sakwise ngono mengko nedak nurunake ya kuwi turas utawa turun sing bakal nyambung sejarah. Ya, Mas Irwanto tumuli gumanti kewajibane mbahne ya utawa bapakne Pak Haji Yuswanto sesuk bakal mulo kramakake putra putrine uga. Ngono kuwi terus wae tekan sesuk, Nak. Ya. Nganti tekan turun-turun. Ya. Mula jroning nglakoni dadi manten kuwi pancen ya kepenak ning sakwise dadi manten sing rada angel, Nak. Ya. Nganggo mula nek acara dadi manten ka mesti nganggo ular-ular. Saiki wis ora perlu diular-ulari. Wong wis wani dadi manten ki wis pinter. Wong wis wani palakrama kuwi pancen wis ngerti endi sing dilarang, endi sing wajib dilakoni. Ora usah dadak dituturi malah ngeceh-ceh swara, Nak. Ya. Pancen ya ngono ya, Mak. Heeh. Lan muga-muga penyanyi bapak Bapak Haji Yuswanto sing wis kepareng mula kramakake atmajaning kakung. Ya. Pinaringan barokah, pinaringan seger, pinaringan sehat, niring sambi kala. Ya. Iki awak dhewe ngaturake panuwun kaya dene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu ya, Nak. Ing atase kowe karo aku saka Ladan Ngayu Jakarta dikeparengake suwang ana ing tlatah Madiun ingkang akeh-akeh sing padha ngasta kuwi gagrag Jawa Tengah. Mula awak dhewe ngaturake gagrag Ngayuja ngene iki ya wis mbok kaya ngapa wujude mengko upama iso ditampa ngaturake panuwun dene ora ya wis ming dadi penyedap rasa wae, Nak. Ya men padha ngerti karo gagrag Ngayuja sing sejatine. Apa kowe sejati gagrag Ngayuja? Ya ora, aku ki prambanan kok, Nak. Dadi separo Klaten separo Yoja. Ya wis ora Yoja tos ning rak ora-orane rak keprake isih keprak Ngayuja, suluke isih suluk Ngayuja. Ya pancen bener. Heeh. Mau bar seneng-seneng orkestra luar biasa. Wah, nganti kaya ya
mau sore udan terang yo. Mergo aku diparingi transit, aku moh neng transit, aku mapan neng panggung. Oh, selama udane aku neng panggung. Iya. Ngopo? Ya ora ngopo-ngopo. Oh. Ya mengenteni udane terang. Tak kira nek ndonga udan. Ora ya apa udan keparingi sing gawe urip kono apa menungso ana sing ngukuli sing gawe urip. Iya, pancen ning saora-orane ditolak ra ya iso. Rasa kokean gunem sing tanpa gunawa se awak dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iya. Lah Bapak Haji Yuswanto keparingi bali karo awake dhewe. Ngono ya, Mak. Iya. Bengi iki pahargyan tekan esuk no. Iya. Diaturake. Iya, pokoke wujude kaya ngapa wasi awak dhewe melu seneng, melu suka, melu nderek mangayu bagya. Iya, karo panjenengane iki diboyongake kagungane panjenengane Pak Haji Kundang Sutrisno wayang gamelan. Iya, saka Bekasi kono ketua umum pepadi pusat. Iya. Ya mergo kadange Pak Haji Yuswanto kuwi Pak Joko kuwi uga dadi ketua dua pepadi pusat, mula iki kagungane Pak Kundang diaturake atau diparingke ngambil karo Pak Haji Yuswanto. Ya sak gamelan wayange, gamelan wayang sostin sosotitem sound system sosotitem komplit. Ya kabeh diaturake mrene no. Ya matur sembah nuwun karo Pak Haji Kundang Sutrisno. Ya oh, luar biasa wayange apike ra jamak-jamak. Gamelane ya apike ra jamak-jamak. Ya. Mula karo aku ya sing semangat li nyambut gawe. Ya pancen bener. Heeh. Sinden gawa pira? Saka Yoja gawa 8 no. Ya. Klebu Mbak Elisa Or karo Alaso. Ya. Ning ya nyuwun pangapura karo Pak Haji Suwanto sithik wae mau ya rada gelo penggalihe mergo Mbak Tatin ingkang diarep-arep. Ya. Ternyata wis nampa job ana ing Kalimantan no. Ya. Tanpa ndungake keterangan karo aku ayo wis. Ya wis ora dadi ngopo. Mau Pak Yuswanto ya wis ngendika ya sudah enggak apa-apa nanti wayangan lagi kapan-kapan. Ngono. Oh iya ta. Heeh. Wis alhamdulillah no karo panjenengan iki ya ming awake dhewe iki titip marang kagungan wayang karo penyanyi Bapak Haji Kundang Sutrisno, Pak Haji Yuswanto, Pak Joko kuwi supaya sing bisa ngelestarikan wayang iki ya mung panjenengan-panjenengane ana. Ya, sing bisa tresno mergo ya wis kuwi ya jeneng sing dhuwit turah ki arep go ngopo. Ya. Wong lapangane iso disulap kanthi kaya hotel kaya ngene. Ya, pancen bener ya, Mak. Iya, nek mung arep wayangan sesasi pindho ya ora bakal ketara le kelong. Ya. Soalnya Pak Haji Yuswanto kuwi dheheme metu dhuwite kono. Iya. Ngono kuwi wis trepok-trepok-trepok. Iya. Nek kowe karo aku dhehem rak penyakit. Ha iya. Nek panjenengane wis mes-mes-mes metu dhuwite no. Iya, matur sembah nuwun. Heeh. Sinden neneng 8 diaturake. Ora nganggo bintang tamu. Kersane Pak Haji Yuswanto ora nggunakake bintang tamu. Iya. Sing disuwuni bintang tamu ya mung Mbak Elisa Or karo Salaso. Oh iya. Ora apa-apa. Mau jane ya kok nyanyi ning orkestra ning miskomunikasi karo EO-ne dadi panjenengane wis dandan ke sore ora diundang kon nyanyi. Upama kon nyanyi ya wis musuh orkestra ya ora pas. Iya. Ning orkestrane ya iso campur sarinan. Lah iya ora apa-apa nak. Iya. Matur suwun. Heeh. Ayo karo mlaku seneng-seneng suka-suka parisuka. Iya. Sinden neneng 8 ketambahan siji iki anake sapa iki no? Iki nek ora pangling tautate bareng karo awake dhewe ning tlatah Jawa Timur ning Tulungagung ya tau, ning Blitar ya tau. Iki Mbak Lintang Kairo. Iya, iki pancen suarane luar biasa. Aku seneng nek cah cilik-cilik ngene iki do seneng. Nyinden mongko klasik wis cetha dadi sinden apik, dadi sinden sing becik. Iya. Ngono ya. Heeh. Ya mung bocah semene iki aja nganti tekan biar. Ya. Sesuk isih mlebu sekolah. Sesuk setu. Sesuk setu mlebu sekolah. Lah iki mau malah janjane bejane utawa Pak Haji Yuswanto iki ngersake sesuk malam Minggu no. Wo, lah aku malah kualat. Weh, kok kualat? Aku neng kene tengok-tengok neng panggung iki sesuk malam Minggu iki aku dibatalke. Wo. Ngono to. Heeh.
Dadi esuk aku selo. Oh, mongko sing diarah Pak Yuswanto ki malam Minggu sesuk. Iya. Ha piye apa wayang aneh wae apa piye? Ya ora konjur wayang aneh. Tak rasa mule sisan ngono lho. Ya ora konjur. Wayangan kok terus-terusan. Ya ora apa-apa ya. Wis rasa dadak mbayar angkutan. Iya. Wis nang kene wae. Heeh. Yo Mbak Lintang Kairo. Iya. Terus sijine kuwi Mbak Tiwi. Yo sijine meneh kuwi Mbak Ika, Mbak Elisa, Mbak Ayu lan sak piturute. Yo mengko iso diaturake tembangan suka-suka parisuka. Ya sing bocah cilik iki sikekno. Yo. Aku jan tenang. Ora SMS aku mesti sok takon kok Mbak Lintang nek selo mangke nusul ya. Soale aku nek karo cah cilik ngene iki punya harapan kesenianku kuwi ora bakal ilang. Yo. Kesenianku, kesenian gamelan luwe-luwe sinden-sinden ki ora bakal mandek. Yo. Ana generasi penerusé sing bakal neruske. Yo. Ayo Mbak Lintang. Jumeneng sakniki mawon ndak selak ngantuk sampean. Yo. Mangga. Yo. Diaturake yo, Mak. Iya. Top bocah iki. Yo. Sik, Mbak, ana layang e. Oh iya. Panjenengan jumeneng sik teng riku mboten napa-napa. Matur nuwun, bujange sampun winarak dateng tlatah Madya FM 106,4 Bale Citra Suara Madiun. Semoga Madya FM pikantuk barokah kados panjenengan ingkang nembe in di dunia pedalangan. Amin. Nyuwun Mbak Elisa gandrung kali Pak Dalang. Waduh. Plus lagu Blitar. Mugi hiburan pegelaran wayang malam hari ini bisa membawa manfaat dan barokah kagem semuanya. Dalam keluarga besar Bapak Haji Yuswanto, mohon lahir batin menawi wonten kirang langkungipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo. Koto ilang ilingi amplope. Matur saking Bapak Sarjono Edi Tambun Bekasi nyuwun tembang kadung tresno. Ing nyekar Mbak Ana Pertiwi semoga temanten berdua samawa dan buat Bapak Yuswanto semoga diberi kebahagiaan dan diberi rezeki yang melimpah. Amin. Kagem Bucange nyuwun gending sesideman Mbak Elisa, gerajakan Mbak Ayu dari Kalije keluarga alumni Universitas Jember. Kafisip keluarga alumni Fisip Universitas Jember. Oh nggih. Matur sembah nuwun ya. Sampeyan sik, Mbak Lintang. Ya. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Hah? Sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu. Ya. Aku nek sing ngruruhi cah semene iki budhekno. Oh. Nek umur 35 40 kae yo cetha. Ya. Ya ora apa-apa. Heeh. Sampeyan wau kok ujug-ujug pun dandan. Nggih, mau pula dandan teng mriku, Bapak. Oh, kali Ibu, Bapak. Nggih. Oh, nggih, alhamdulillah. Ya. Ajeng cekar napa dalu niki? Jineman Glatik Glindhing. Napa? Jineman Glatik Glindhing. Oh, diar ora kowe. Cah semene kok iso jineman Glatik Glindhing. Anakmu ini ndi-ndi ming gubuk asmara. Iya. Jineman Glatik Glindhing iki lho. Iya, ya, Mak. Iya. Monggo Mbak Lintang. Wah, nyenengke tenan. Aku nek di anak wedok kaya ngene iki asli wis. Iya. Anakku wedok ora iso nembang. Iya. Gawe nek ha iya. Monggo. Kinupito iki iso lho. Lintang Kairo niku nembang jineman Glatik Glindhing sing nabuh malah ra iso. Gayeng lho, Nok. Kilo Bapa
do lanang karo wadon cucu abang abang berenang kano podang layang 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 sego nggih men lemu awake nggih iya manu empre Koni parin nengah seru janaku meri lho mak nek bocah semono kok tembange gathik glinding tur lancar mulane kowe iki nek ngajari anakmu ya ora waton ngajari saiki anakmu sing wedok kae coba nek ning jaba mung nutu iblek dok tak dok dok tak dok tak ngono kae piye karo we ketok gembuse ngono kuwi apa ngajari tembang? Lucu e, lucu-lucu ora. Bocah iki diajari ngene iki men sindenane apik. Sono iki gedhe sithik lulus SMA ngono wah wis ngebaki jagat no. Iya. Awak sindenku kuwi akeh kok sing ora iso gatik glinding. Iya. Ya akeh. Akeh padake. Mula iki dadi pamecut. Iya. Mangga terus Mbak Lintang. Manu petet suara gede ya rum kecekel ya tiye pating cruwet pating cruwet we rara Oh,
luar biasa. Nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Nggih, tak paringi sangu nggih. Nggih. Nggih, mesti nggih kok ndang. Nggih. Nah, iki sangu saka bujange. Nggih, matur sembah nuwun, nggih. Heeh, wis ibumu ora sak kon nyambut gawe wae kuwi nyinden terus malah. Ya. Ki, Mbak, sagura iki ana pamundhukan saka Pak Haji Yuswanto. Oh iya. Nyuwun kutut manggung saking Pak Sarmuni DPR RI. Iki ana dhuwit 600. Kutut manggung kok ayahe ora. Mbahane tak keke sinden-sindenku sing gedhe-gedhe iku rasah. Kowe wae tak keki nek kutut manggung sagung mboten? Nggih, saged, Bapak. Wantun? Nggih. Sip, ya. Ampani sik. Oh, Mbak. Wes. Wes mbangane keke kae malah ora kurup. Kayak blekok manggung iya blekok karo mentrok do manggung ya kayak ngapa wah kutut manggung jinuman gatik glinding iso golek duit kuwi no iya wis beres pokoknya niki pelok napa Slendro Bapak welah elok tantangamu manut sampean. Manut sampean kulinane pelok napa Slendro? Nggih niki Slendro nggih. Slendro. Nggih. Ya. Wah. Wah. Kali digawa ning yojo gempar. Wah, tenan kok wis padha seneng kabeh. Iya. Ayo ning adoh. Daleme Kediri kok ya, Mbak. Nggih. Heeh, rasah adoh. Iya. Sok kala mangsa wae nek pas dolan ning Jogja, pas Om Mayang rasah kundur. Iya, terus mampir nang omahku. Iya, ngono ya, Mak. Tak jak sisan. Dadi nek dolan ki sangu gelungan sisan. Iya. Nggih. Nek ana wayang langsung dandan langsung munggah ngono wae nok. Iya. Nggih. Pokoke paik. Lho kok enggak nggih enggak nggih. Lah pripun? Ya aja iki mau mung tak blasuke kok. Iya. Terus ning belang. Ha ha ha. Ha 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 ha
Nah,